Waosan cariyos cerkak pamaos enggar Jayan Elvio Habri absen 11 kelas 12.5. Rahayu para pemirsa, ing video punika kula badhe nyimak lan nampilaken satunggaling cerkak kanthi irah-irahan. New York wayah udan grimis wiwit mudhun pateng tletik, mendung kandel sing wernane klawu katon pringis meden-medeni wong sing lagi mlaku amrih enggal-enggal mandheg saka anggone mlaku. Nanging merga ing New York arang banget udan grimis sing banjir malah dadi udan deres. Aku ora ngreken gethak sambel mau lan terus wae mlaku tanpa ngurangi utawa nambahi cepete jangkahku. Riverside Park katon sepi lan disingkur ing Riverside Drive mung 1-2 mobil lan bis sing liwat. Kahanan kaya ngene iki kepara malah nyenengake atiku. Jalaran mujudake sawijining kemewahan sing ora kerep banget bisa dak pranggul ing New York. Gandane lemah sing lagi wiwit teles. Ocahe manuk-manuk ing wit-witan bajing mlumpat-mlumpat saka wit menyang bangku banjir mlumpat menyang wit. Riverside Park katon sepi lan disingkur. Ing Riverside Drive mung 1-2 mobil lan bis sing liwat. Kahanan kaya ngene iki kepara malah nyenengake atiku. Jalaran mujudake sawijining kemewahan sing ora kerep banget bisa dak pranggul ing New York. Gandane lemah sing lagi wiwit teles, ocahe manuk-manuk ing wit-witan bajing mlumpat-mlumpat saka wit menyang bangku banjir mlumpat menyang wit. Maneh kabeh maru krasa kaya dene perangane sesawangan sing embuh dik kapan lan ana ngendi nanti dik weruhi dungakan. Mistuh gimme 50 cents please. Sekolah bajing lan manuk dadi ilang, sing muncul malah sawijining pemuda negro ana ing ngarepku. Nandhang lakuku lan njaluk dhuwit 50 cents. Mesti wong iki sakawit ndelik aming-amingan wit gedhe sing ana ngarepku kuwi. Jalaran suarane sing keprungu ujug-ujug kuwi nyata-nyata gaweku kaget. Saiki sawise dheweke adu arep karo aku bisa nyetitikake kanthi luwih teliti. Ana topi baret werna ireng nutupi sirahe nganggo jaket army sing wis kucel, serta nganggo celana jengki biru sing wis suwek. Awake jejeg gagah tur dhuwur, tangane ngatong lan karo mesem dheweke ngucap maneh. Saiki sawise dheweke adu arep karo aku bisa nyetitikake kanthi luwih teliti. Ana topi baret werna ireng nutupi sirahe nganggo jaket army sing wis kucel serta nganggo celana jengki biru sing wis suwek. Awake jejeg gagah tur dhuwur, tangane ngantong lan karo mesem dheweke ngucap maneh. 50 cents mitsuh, aku dadi melu-melu mesem weruh carane ngemis sing kepenak kuwi. 50 cents bung, yep 50 cents. Lho semono kuwi rak luwih akeh tinimbang tarif biasane. Tetep diatongake. Dheweke mung mesem lan tangane isih. Aku mutusake kepengin nyoba mancing dheweke dhisik sadurunge kepeksa maneh $0,5. 50 cents kati dhuwit kuwi aku bisa tuku roti hero sandwich salami sing wis gedene sak guling-guling. Kandhane sinego kucel. Hero sandwich salami. Sampeyan ngerti tuan ya, panganan mau sing lagi dipikirake hero sandwich salami. Nanging apa ya cara mangkene iku sing paling becik amprih bisa oleh hero sandwich salami. Iya bung, yakin sak yakine. Utawa mbok menawa tuan bisa nuduhake cara Sina luwih becik ketimbang mung ngantong ngene iki. Yo nyambut gawe. Apa teman sawijining manajer employment agency. Dudu aku mung sawijining mahasiswa. Apa hubungane kok tuan nawani gawean nyang aku? Ya ora ana hubungan apa-apa, aku mau usul tok. Gene yo tuan, ora usul pisan. Amrih aku dadi mayor ben iso ngenteni Wagner ndat dadi wali kota. Ya wis yen ngono saya yo menyang City Hall. Terus si Wagner kita udunake saka jabatan wali kota. Mengko dhisik aku isih butuhke duit 50 sen mau. Hero sandwich salami. 50 cents, yep 50 cents. Yen ora dak wenehi sinegro kuyu, tuan arep menehi, aku ngerti. Dumadakan saka arah 116 tahun street ke jaluk turung seru banget. Krungu suarane wong wadon derit-derit. Help. Aku kaget, jantungku deg-degar cepet banget. Nalika aku noleh menyang merenahe swara mau. Aku weruh ana wong wadon nyebrang dalan Riverside Drive negro mlayu banter karo nyengkewing tas mlebu menyang park terus mudhun.